Lur, ketemu Mbak Kamsia meneh. Tahun wingi tak jai mangan ning mriki takon bali. Iya. Iki ning anu ning apa iku ning Cerak Kota Gede, Cerak Masjid Jalan Imogiri. Iki jenenge warung anu Pondok Bakaran. Iki restorannya jenenge apa? Pondok Bakaran. Oh, Pondok Bakaran. Pondok Bakaran. Oh, gitu Pak Budi. Bakaran itu paket. Iya. Oke. Durung ono setahun wis tekan kene meneh. Alirene meneh. Kerasan. Karo Makanya karo Pak Palas. Kerasan. Itu video musik nonton sakit apa? Wis 320,000. Woi, killer. Oh gila ya. Iki pengen mangan mau pengen golek ayam geprek tapi nganu ora nemu warung sing apik to dadi iki mangan bali iki kene warung resik. Belum pengen ngicipi sembarang-barang. Nah iki kayak Pak Palas pengen ngicipi Jawa sembarang. to, nang Jawa kepengen kene iki ketoke Bali in time to. Ya. Kaya Bali zaman biyen. Dan biyen gak kuno. Ya. Yang luwe nang aku biyen manggon nang kanu to, wong nang desa. Nah, Dadi kelingan biyen kecile mangan terasi, sebarang-barang ya. Kuno. kuno ya. makan nasi karo terasi. Ya. Terasi barang kan. Oke. Aduh nek kono nek terasi karo uya karo Terasi akeh to Pak ning Suriname. ya. Akeh. Sing ra ono pete. Pete. Iya. Apa? Oke. Pete. Oke, ini to nang Suriname nang negara. Ono wae bang. Nek nang ngono ono, nek Ijo to. ora ono ya. Jenenge ra ngerti ya. Bona, paling beta. Makan Suriname. Wen tebuno. Ijo. Kemana Tebuno. terus? Oh iya lho, iki barang-barang iku ngerti jenenge iki lho. Oh. Ya maklum wis tuwa. Ya. Kene ya, tak sambung ya. Ker iki pesenane wis teko lho. Pak Palas kayak pesen anu apa tilapia, tapi cili Pak iku. Ya. Pakmu cili Pak. Iya. Iki cilik tapi ra jopo. Iki tokolan nek cara kanu capar. Iki bakmi pesenane iki. Mbak Kasih ai. Loh, Mbak Kasih pesene loro. Wonge cilik ning nek mangan loro. Iki. Loro, nggih. Ra iso lemu. Ya, Iki wong cilik mau mangane oke. Iya toh. Tapi sama ora lemu. Ya. Kombine tegan iki karo mlebu ra enter lemu wong ya. Aku mangan oke. Sugeng Dar nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Ora terima sak gelas. Aha. Tambah ya. Ini. Dikepenake, Pak. Diarani murko ya ora. Pengin lho. Ayo. Apa kare toko kangen saja. Ya, ya. Sing ora iso mangan nang londo, makane digoleki kabeh. Ya, aku tuku avocado. Ya. Oh, anu Sugeng Dar, Pak. Oke, selamat makan. Ya, nih. Selamat makan. Ya, selamat makan. Itu. Bagus itu ya. Lur, Mbak Kamsiah ngerasa enak nih, Mbak. Enak, Mbak? Enak rasanya. Tipe. Ben, lagi mangan Sampai tak cak. gerak-gali gitu. Ya. Lagi mangan tak cak omong terus Ya. kone tipe. Sorry ya. sorry. Ora apa-apa. Mantep tenan iki rasane. Mangan tilapia kalau capar iki Bali nang jaman kuno. Ayo kayak zaman biyen. Rasane yo rasane jan seger. Itu bedane neng kene karo neng Suriname ngono, Pak. Neng kene sembarang dimasak fresh. Yo, Langsung dimasak. sangat yo. Nah, neng Suriname kan wis cemepak kan, jiku Iya. neng wis adem ngono. Iya. Bedane. Terus nek neng warung yo bedane akeh apa neng kono sosok mung bakmi, sego Iya, goreng, iya. bakabana, toh Ora. pecel. Iya. Ora komplit kayak gini. Lah, kene komplit kok. Komplit apa ono to. Ya doan maksudnya jarak ngomong ora komplit. Sembarang-barang panganannya sembarang-barang. Tapi kemarin ini kita ngerti-ngerti ini tuh. Ya, iya. Kita ngerti kayak ngene iki, ya gawe. Ya, iya toh. Iki pesenan wis teko. Aku ora mangan sego toh, jadi iki aku pesen sup. Sup tilapia. Tenggo sambungnya ya, sup salat.